Top brusnya ini malah ya? Top brus. Setelah aku iya. Yang masuk kok. Rondo aja. Iya, rondo. Nyapa ngedor ini? Ora tak. Jaga. Enggak kuat yang kembalian. Bah, enggak kuat tau. Kena duduk dah. Tuh enggak kuat. Baterainya fokus. Tak mulai dikit ya to ya. Ini di susu ya. Pokoknya kuat tau, guys. Ya. Oke, oke. Kok. Wong sabang numpake tukang mesti sabar yo kelakon. Ora lho, wis suwale kaya balik. Ayo jaine ge piye lu ngek kesusu ra mli ge. Wah. Wale bali ge to. Wah, bayi bening ngene. Durung kowe dhuwit lho nggih tuku. Ah, yo kok tuku. Wis mulai ngangko selera kok. Wis lah arep mbah-mbah. Wis mbah ono. Ting. Enggak berarti ndak duit. Gula barang teh, kopi teh. Ngene menu repku. Ngurusi bojo sitok, anake telu sisan. Ndak. Iki apa? Warung bekecap Ringin nang ini ae.
warga iki. Lete kocok ini mana? Kula nuwun. Manggo. Kula nuwun. Manggo. Kamu di mana? Kamu di mana? Wahai wargaku. Saya di sini. Saya di sini. Pak Rete, kowe nyapa kok dadak rene? Wah itu kudune disambangi RT iki kudu jujur manis. Duduk apa? Sentosa ngono lho. Iki RT iki sing lingkunganmu. Pergi. RT, tamu lek wong penting, tamu sekelas RT, lugu ngene iki sebagai warga gaul, genset ngene iki. Genset. Genset. Karo gue apa ya? Aku ming Mas nek keamanane lingkunganku nang wargane mbok slamet kabeh. Ora ning bencana alam, ora ning kemalingan terus padha sregep-sregep ngono lho aku ge. Ada kene. Ya apa? Ada kene. Di kopi. Ya. Aku antar. Jane kan nyandi paramu. Dolan arek. Lah rokokan kene iki rokoke. Oke. Arek ngombet bening ngono malian. Iya ini nanti bubuk nanti gula ya. Wedhus mokah. Belas nanti duit. Kerja arek. Kerja ya ini suruh ngeneng. Wis ngaret morong. Wis ngarep lah sak tekem guys. Jadi bunyi. Wedhus mau warek iki. Bohong kok kelambangan colong wong kok. Mbok didol ono. Sepi tak tel sik tak ngono iki. Anakmu kok pakan opo lek urung dol. Senteni mbok wetok ngene lho laporan. Oh. Ayo mau mancing yo. Ngene iki ngene iki. Pikirane blong. Yopo, jam siji yo no. Lah kae mau ning lho. Oh, betul lagi. Udah apa? Wis tak mulai dikek dolan. Iya. Hati-hati li ya. Ayo mahku yo. Iya. Ya oh. Ora nek juga nek utang iki. Iki utang iki, nang iki. Nang iki, utang iki.
Pak, Ade. Pak. RT. Nah, di wong ya. Niki. Sen. Lho, Ade. Ah, mesti ning kulon kono iki. Ade. Iki apa to jenenge? Semua lagi. Anu darurat nggih. Darurat apa nek? Darurat nggih. Kene rembuk lingkungan aman darurat. Guru pulangmu nglinteng. Ya, itu kabeh. Mau kesusu kok golek pate ngono kene. Ini berkongkong partai. Iya, dhuwur tok kene, bae nang kene to. Ini penting apa karo aku? Anu, Anu pripun? anu. Itu, ini kan Reni gelap Pak RT. Nah, kepentinganmu apa langsung to the point, ben ora mulek. Kepentinganku ke Apa? anu. Pak RT oleh buta, Iki jane nyapa? Kowe dadi RT ya sing sabar to. RT kok brutal. Aku ngadepi. Menyalahi undang-undang UUD 45 kamu, pidana. Kowe bareng ngomong yo mulek. Aku iki lho. Saya anu grogi iki, arep ngomong. Hah? Sik grogi. Ngadepi warga Wis gini. Rasa gelut, tak kene kopi sik, engko baru omongan ben gawe, oke? Oke, ya. Iso iki. Dayo loro ruwet kabeh. Masa pilihan. Mungkin lagu ngecom kopi sak jam wis enek sing mati salah situ iki paling. Iki ngene warga suka yang nang cegah. Iki berkondi. Hah? Oh, mang iki. Teko-teko gawe keributan. Terus ngene iki piye san? Lu ngatasi? Yes. Ngono kuwi. Kowe bengok kok kono nyolot ning meja, ora ndudugo enek RT dene. Meng unimu kok. RT. Iki elek modele kaya slok ngene tak Pak RT. Iya, slok. Kowe bentul tak mesti. Si kopi malah didelok ya. Kopi seruput lho, ora tak ndelok. Iya. Repot-repot. Yuh, dayo lore marai wong umet. Jadi mungkin ini nek keperluan apa kok nggak sangka sabun sampe meroke kok ngomong jeneng RT ki nek masalah apa? Keke ngene Pak De. Ngene mamu, aku ngene reneng. Yo. Langsung dicuk rene. Wong jenenge wong yo darurat kita susu ya mau pak ngene. Sama aku ngeleno. Iki perbuatan pisan iki. Terus ngaten nek langsung. Iki usume kayak kemalingan. Hah? Lah warga kok nek pirang tahun aman kok? Lho wujude kotange bojoku lagi KTP ilang iki. Kok tadi bojomu ilang? Iya. Lagi dibebas mulai ngari mangken. Oh, ora tak takoni bojoku kek iki. Hah? Tak takoni bojoku. Lho kena angin, lho gue ketemu bojomu lho cilik. Setar angin kaya. Al wis tak golek jam iki tak biayai malah nemu ibu apa kengke bae. Iki ilang tenan apa guyon kowe? Ilang tenan iki. Iki laporan nang grup. Laporan aja. Komandan Linmas. Sik lin masalah telepone. Nyap artinya apa tuh? Arep Linmas. Sik, ojo. Tapi Iki kan gini, dalam HP-mu RT HP. Ini kan masalah kan anu pele sorane. sepele to. Kotang sing maling. Jane yo ndi apa to? Ya iki aku sak terus iki termasuk pelecehan ning wanita to. Iya. Tapi kan iki lek ning lingkungan desa kan beda mek kutha. Nah, iki timbangane sik saurunge kabeh warga RT kene iki Nyebar. roh ngono. Misal dikai roh iki mending dirembuk wong telu digoleki solusine wong telu sik ae ngono piye?
Iya ngono. Soalnya utang. Iya aku setuju nek ngono iki. Lek wedhusne langsung lapor polisi aku. Kenal aku akeh. Tapi nek utang lapor polisi yo sik rada Iya ngono. Heeh, dirembuk temen saya. wong saya. Heeh, jaga susu, jaga susu. Kamu lho, iki kan liwat mulai ngarit to, Le. Iya, iki mulai ngarit. Oh, Ya. cakep enggak? Iya, tablet minggu. Heeh. Salah-salah seneng to. Terus cepak yang nengke. Banyu bening nengke di bojoku. Heeh. Terus wis sama makan dhewe. Terus bojoku ke pamitan nang Mbah. Ambau-ambau piye ngono. Yo ambau-ambau ngono. Terus iki kan jupone utang. Ya sujud utang tak gene ra eneng iki. Kuwi ya apa? Kuwi ya apa? Ah, di mana jam 1 mang. Hari itu sudah kon banjuman itu sudah bilang ngomong dari. Iya, langsung laporan ke. Golek ikan pate ngono ra eneng. Saya langsung ning kene, dicuk kene aku. Nah, iki utang iki. Iki kita sepele tapi aslinya ya apa? Ngono. Nah, apa? Kira-kira iki balik ngarit sing emahmu sapa? Ana omahmu apa ora? Ya eneng keke. Heeh. Alek Alek Baglek. Nah, iya. Alek iya. sapa? Alek sapa kuwi lho? Mosok Alek. Nah. Sik. Ikan kita enteng tapi kan abot tuh aslinya. Anu ya. Aja susun sik. Iku timbangane ngarani wong tiwas udu kan sing gue sing kisinan kan gue dhewe sing ngira. Iya. Gue yo malah piye sama wong ndek delok kowe. Iki yang dirembok sik si mata wong telu. Ah, dirunding Nah, apik-apik sih. gue tenan baru lek tra 90% Alek romone baru di ringkus. Heeh. Ngene. Aku ora setuju. Kowe ora warga sing iso tak andele. Nah, kuwi intelektual. Ora koyo iki jenenge pegel iki warga sitok iki. Kaya wis sore aku sampe bareng iki anu lek anu saiki ya sawar enek kepentingan aku arep metu dilu. Iya, kowe enek lumpuhan nang mburi desa. Barat merah. Heeh. Arek merah sing Ya wis nek ngono aku yo nyuwun pamit sik. Jangan ngaprak gede-gede ning clothing kae iki. Kopi rong teh. Mubazir. Kan semben. Kudu mau tak ini sini.